Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bos. Jadi nggih ketekanan tamu Pak Ustad. Pak Ustad bos, Pak Ustad areng rupiah aku mumbuh. Ora bos, jadi Pak enek Mas Nar rene luar popo semayanane ndek bengi arep munggah aku arep ngunanmu bar magrib iya. Karena ngomongnya kan awan aku gak iso nek awan aku mek jago ning baon iso ning sore, nek sore aku ning omah, nek ning aku bar magrib iku paling lagi ning omah. Aku lagi ke omah mergo sore iki bae wae langsung kudu ngono bos. Ayo Konten ya? Pak konten. Ini konten ae kok enak tamu lagi konten gitu. Konten sekali-kali. Silakan titip ini. Silakan titip ini, Dok. Pak Ustad. Sate kurang tikakno. Ustad yang keronan, Bos. Nah, iki kan enek Pak Ustad. Wah. Lah ngene lho. Pengaturane berubah. Ustad keronan, Bos iki. Arene apa areng rukiah jono. Kan WA jam 11 ya. Heeh, aku yo di WA jam 11 ndredeg aku. Nek opo aku lho kok. Arti rukiah wae paling. Ya omong aku. Lah opo aku ki dosa kokek opo piye ketok kok kono. Arep ngrukiah kowe pira? Iki laporene. Ya, Bos. 1 Loro telu. Silakan. Ngene. Nggih. Jon. Yo. Nyambung seduluran. Aja sampai putus tali persaudaraan. Ya, lho. Terus untuk kedua, kaping pindune aku terus lho. butuhno Heeh, ndredeg aku ki ngono. anake jenengan. Lah anakku arep opo? Aku butuh vokal hadro. Wah, bukan itu. Aku nek masalah kowe nek aku Karek bocahe. Kena ditelu ade Pak kena. Nek bocahe misal belum Wis karek bocahe. aku karek bocahe. Nah, aku malah seneng lho, Dik. Bocahe ya. Maksudnya malah seneng dijagrep ngono kuwi. Apa? Karek dukung kong guri mana? Tak kendano pisan. Piye? Nek neng hadro Heeh. iki kok padha karo neng orkes. Iya to. Tujuannya siji untuk ibadah, Heeh. nguri-nguri sholawate Kanjeng Nabi Muhammad. Tapi rungokno. Aja sampai awake dhewe iki ninggal sholawat. Meskipun awake dhewe iki dalam keadaan apa wae, tapi nek sholawat aja sampai tujuane. Soale sumbene sing iso nulung neng zaman akhir dia safati Kanjeng Nabi. Yo krono maca sholawat. Mulane aku ngajak-ngajak sing gelem pacak sholawat kuwi wong sing terpilih. Langsung dipilih karo Gusti Allah. Ngono lho maksudku ki. Sholawat kuwi wong gak. Maksudku ki yo ngono kuwi, makane lah anakku sampai anu aku ki yo seneng to. Terus intine nang sholawatan kuwi sing dituju ora bajaran. Tapi yo aja sampai ngono kuwi. Terus njagakno. Heeh. Dewi kan misale kok dibutuhno wong kadang ngarep-ngarep dewi. Aja sampai teko sembunyi. Tetapi kok milih aktif vokal? Tujuane grupku, kesepakatane Caca, ini kumpulan masjid. Kuwi tujuane Mbak Otit. Sepakati aku karek menjalankan apa sing dituju Caca. Nah, kuwi aku karek bocahe. Maksudnya misal bocahe
Nah, pemain Mbak Otit siap, tapi dalam keadaan tidak memaksa. Nggih, lah wi aja dipaksa. Pokoke melok ngono kuwi aja sampai kepeksa. Kuwi dadane gurine ora. Gak apik. Bener. Nanti Soalnya timbul saka hatine. Kapeksan kok Lah timbul saka hatine dhewe kuwi ya siji ya kudu enek sing ngejak. heeh. Dan nek dijak kira-kira bulet alasane enek wae berarti kuwi kasihan. Sing asli ya kudu pomo takjak, pomo seneng ya budal ya kudu ikhlas lae. kan soalnya butuh ikhlas to nek. Yo. Bagi sing Otit pomo ikhlas Ikhlas ya. Yo Jono, Mbak Sita, aku njaluk dukungane supaya grup Sholawat Al-Madaki iso berjalan lancar sampai So mumbul. Aku Amin. ki yo sing tak jeluki maksudnya kaya meskipun desa awake dhewe cilik Terpecil lah niki nek iso ki ayo maju ngono lho. maju enek diadakne nek kegiatan mau misal ngono kuwi kan kuwi ngajak apik to. Ya Mas Narki ketua anu Hadroh Al-Madad Bos. Jadi kan negara Merintis. yai Bismillah. Sholawat. Sajane ya ora merintis wong wis dibangun suwe kok. Wis anu. Gerak batu iki mesti gelem apa ora kan lho itu kan Yeah. apa ono ndak Nek siap, yo monggo Belajar sik. belajar bareng-bareng ning kono wi oke enek sing pinter. Pokoknya kabeh belajar. Intine aja minder apa aku gak iso Aja aku gak isi. belajar. Aja sampai minder. Pokoknya kudu semangat. Apa-apa iki ya ora iso nek ra Tanpa belajar belajar. kita tidak bisa. Heeh. Ngono lho. Soalnya iki yo ngejar ilmu. Bismillah. karo mentalmu ben Wah, anu anu. wong ben rada gak Kendel. ben enek mentale to Manat. Soale Ben kendel. Enek wong biasane enek wong kan gampang isin to. Luker. Nah iki berhubung sampean ngajak grup sholawat iki ya aku ya seneng Mas. Seneng. Apa iso nglatih mentale kono. Kan yo angger bocah tik. Jak ngono lah aku ki kan yo kuwi nomor 1 iki yo kuwi sing tak anui. Terus nomor 2 niki yo ben nglatih otit ki ben kendel. Malah seneng. Tapi kowe piye? Gelem. Aja dipaksa lho, Kak. Tapi gelem kudu lahir batin. Lahir batin. Aja ngarep-ngarep bayaran, pokoknya nglatih mental. Misalnya nek butuh wong ya kudu ikhlas. Kudu ikhlas. Belajar ikhlas wae. Belajar. Tapi awake dhewe iki nek awake dhewe ikhlas, awake dhewe engko ya Berkah. Dipane iki oleh barokah. Heeh. mau berarti sing terutama kudu ikhlas. Misal kowe dikono bantuan wong ning dikono njaluk bantuanmu, kowe aja nek atimu aja sampe grundel. Kowe misal nulungi wong kuwi kudu ikhlas. Ikhlas. Misalnya engko nek grup iki kan kena di gabung bareng-bareng. Heeh. Misalkan ada permasalahan sedikit apapun nek di dalam grup kudu iso mecahno bareng-bareng. Nyawi lho. Kuwi nek nang grup. Heeh, nek di grup. Mulai nek masalah apa wae aja sampai Dipendem dhewe. Langsung diomongno Neng grup. Jadi salah satu grup engko ben iso Ngerti to? Masalahan iki apa? Semua manusia itu mempunyai masalah. Lu cilik, lu gede, Tetep duwe masalah. Lah tak jaluk masalah sing cilik, sing gede, ya diselesaikan bareng. Heeh. Aja sampai salah paham ning kono. Iya. Intine ning grup sholawat iki awake dhewe seduluran rukun. Ate dijak gabung nang Al-Madad. sing ngono ku nek batemu lho. Kan barek kok. Aku kan dek sore sampean WA kan aku tergantung bocah nek misal bocah gelem nek aku wong tuwa ya Seneng. seneng kok maksudnya aku ndukung Dijak apa sing gabung. kono seneng anu kono ya tapi tetep tak dukung yang penting hal sing positif ngono nah. Tapi nek hal-hal misal ora kanggo gawe nek menurutku kan aja soalnya kan anak wedok
Yo misale wong iki yo ngajak-ngajak ki ora ngarang terus aku yo nyemplung jurang. Jere riyo neh minggu. Sing apik kalau penonton iki ditompo apik. Heeh, ndak bener. Tujuane siji ibadah. Heeh. Ngajak apa masa tanpa ya? Lah bila. Apa-apa ya karep belajar. Apa ya? Awake dhewe apa wong awake dhewe ning tujuan iki apa? Nek tujuane ala ndak mungkar gendhe wong wis to. Ora tarik. Tarik duwe wis iya gak masalah. Ngono. Soale nek gaya apik kuwi yo rintangane yo akeh, yo gedhe. Pokoke nek gaya apik kuwi Angel Mas Nar. Angel. Pokoke eneng wae. Lah Iya. ingkrik-ingkrik. Nek pokok. Oh, salah. Pokok. Bisa wong kuwi nyanyi. Kiai. Mbah Yai. Kiai ini rengronan ya. Anak buah apa to wong berangkat berapa? IP ini kok anak buah to. Inggris serius. Iki Mas Nar maro rene dek sore kan wis WA nek tare nek Mbak Otik iki arep dijak grup Almada. Almada. Hadro. Belajar hadro. Nyanyi. Nah, salah satu nih Mbak Otik iki jare dikon dadi vokal, maksudnya vokalis opo gak anu Solawatan to kok. ya kaya dangdut piring ya coba ada dangdut ya opo. Tapi menak almadat kaya dangdut yo ya. Nek kurang acak-acak ning kene nek. Eneng loro ning kene. Loro tapi ya sitok ae ngono ya. Nek aku ngamen-ngamen kok. Ya engko nek sita digawa kabeh kaya gak duwe. Berhubung batu tapi belum teran ya, kelas hatimu ya. Bismillah belajar. Belajar wong iki kabeh. Ben wani kendel. Sing kendel akan nyanyi karo wong ndi kan. Anu kan batik barang ya masuk seleksi dekane melok seleksi nyanyi grup Kan kono melu grup to. Grup Simo. Setar video nyanyi. video apa kuwi suara-suara ngeca. Nah nek iki kan suarane kan apik to. Ya nek menurutku apik soalnya kono kuwi nada piye teko lho. Dari melok ya langsung ditompo aja ini. Seleksi langsung masuk. Langsung lulus. Nakal langsung. Jadi iki ya kuwi kek ceritane Mas Nar carane Bu. Wadon wis ora kewalan kono. Oh, Nah lho. Mas Nar maro rene ngajak Mbak Atit gabung ning grup almadat. grup Almadat. Jadi muga ya Tungane kabeh. kabeh lancar oleh berkah Gusti Amin. Bos. Jadi ngono, iki konten tak akhiri sampai kene. Pokoknya sekian dan terima kasih. Ikuti terus video-video berikutnya. Jadi salam asoy, salam sehat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.